Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bos, jadi ceritanya aku oleh info, kok oleh info toh? Oleh info. Piye Wan, ini piye Wan? Piye Wan? Pendapatmu piye Wan? Nerawol jeblek. Jadi aku oleh info, kan unduh tawon. Jadi aku unduh tawon, tawon matu. Akeh broto. Di sini. Apa? Sini akeh broto. Ya ro tau sing gawe tawone aku ya ora nek rong awake sing unduh. Takoni sih tawone yo. Glek tawone. Tawon. Kowe wani pura to? Wani. Wah, kan unduh awane. Wani? Mari mana? Mana? Wani ta ora, Mas? Wani unduhan bisa. Mah aku nek aku. Ternyata tawone kuwi dak omah, Kang. Wis omah. Nang omah apa ning Gak. Oh, men juga apa to? Bebas. Buat sing iki biasane wakai ning ngene iki. Enak ya. Enak aduh muange ceripit nyuwe. Sip. Bagus. Tak Jawa. Kambing. Dalam? Alat apa toh? Apa guys, glei? Ini kena ae. Semprot bos. Terus. Tetep lho. Ramben ora elok. Kang ini ndi manggone? Manggone ndi? Mas, ini ndi to? Ngapa? Alat apa? Data iki tinggo apa to? Iki nata iki ini. Bisa ngeliat tata. Bos, wangi nih. Ya ini. Pendek kali iki. Berapa? Ana ndak iki man. Londo tinggal apa? Iya, ndak. Apa ora ya? Apa dhuwur? Dhuwur, nang delok iki. Wes perawan. Wong lanang Iya, wong loro. Alah. Air bunga ini. Lombok tok emang rai. Oke. Ora ya teraip gitu. Ndi ta manggone wi? Neng apa? Oh, ning jerone wi. Iso wi koetan. Ini nglodokan apa to? Hah? Ini nglodok apa ning apa manggone? Langsung ning wete ngono. Wis. Gawe ning gowok wi ya. Lebih enak pura. Iki delok sik mangkane. Wes tawon ora metu kok. Lanang metu. Lendi to? Napa to? Lha ketok kok kene. Lendi to? Apa kena, Bro? Apa? Apa? Kopong apa to? Oh, alah. Iki tawane. Dari yang lihat. Mati aku. Kamerane lho sebentar. Wes kok kene. Ya,
Lah iki di aku. Mang. Iya kok malah. Gua Sraiso. Malah dirau. Nyaman, kan? Ah, gua. Bijono tak. Rau kok. Ora. Ora. Wong ora piye-piye kok. Iki lho tawane, Bos. Kopong lho kita. Lho tawane. Nah, budulane liwat iki. Tawon. Tawon. Nih. Ya pan. Apa? Ini ondo. Kena apa? Kena ondo. Ya pan. Gila, tawane, Bos. Oh, Wesen tawane. Tawon, Bos. Ya, kamerane. Tak cukup ane. Hah? Kalau dikau lo kok duriah men no. Jambok. Ya? Udah tawon. Kan tuh, Pasang nang ngeting man. iki ben. Itu pandangan. Yo bete kan meneng tri HP di raup nasar raup piye. Oh, kena ke situ minggat kok. Kalau kopong ya. Jadi anak iki. Kok bilang kana isine toh? Ya. Larane anak itu oh. Jangan ondone ku saya lantak macam ondo wan ping dina. Bas. Kopong ya, Bas. Ikut ya. Itu. Set. Kopong, Bas. Jadi anak iki. Dua kopong apa? Enak. Iki ya kopong. 3 kopong. Kelincingan deh. Del, mau. Tawa nak. No. Yo gak. Wes lagi wis. Ben apa wes lagi. Kowe nggo kuwe aku wis segah aku. Mo. Ana gua rono aku. Bawangnya seru kok. Udah. Mah aku udah penggora tawon aku jinjitan tawon aku. Konon man. Gak kameramen sik saiki telepon tawon iki aku mah. Iya. Ini tak tawon ini lho. Tawon ini ngene iki lho, Bos, tawon iki. Ini lebah, lebah. Iki tahun madu aku cuma iki madune ora enek wan. Ora eneng madune iki. Kopong iki awake dhewe telat, termasuk telat. Ya aku wis diinfo denane mbokku enek tawon. Ngerti ning kono. Kono Kelemanggone. Awake dhewe telat jipoke lah. Lagi-lagi nek musim ngene iki madu. Kalau malah kaya ngono kan piye to? Gawe malah ning kono ya. Tak gudak tak undap nang veteran ki yo. Jan.
Ora delok iki. Ora kira apa-apa. Jadi bayar pira kan udah tahun mati gitu. Ya beli. Man bos. Uang iso wedi nemen iki piye to? Uang iso mati ini piye to iso wedi. Alat arete kan ndi? Arete bego kah? Iki arete. Cok anjing. Cok tenan itu bro. Ora nggo cok sana. Wegah ki apa to kok iso wegah. Oh alah, si gak percaya ini kita wong iki to. Sah. Ra. Tapi kok tau ngentokno tawon apa piye to? Kan berani gitu. Ada mas, Ora ana yo. Ora enak iki. bapak, dengan minggat pak, Mbak. dengan minggat. Ora yo sing ngono. Kan, Tak cepet loro tok ora nek sini. Yang niki raneng sini ada. dan ana sini ada dijipuk engko akhirnya minggat to kuwi wis bek. Engko tak tinggal. Ada apa? Hmm? Ada apa? Ya ora nggo apa jipuk kan ben apa? Lah nang arang kading. Apa sedih kingke telat. Ya toh. Telat. Telat. Kalau jar belajar tak idan tenan iki kan ya toh. Parang go papa. Tahu. Anda lajongnya mangkene iki ya. Ora enak kawe sih. Masa kalah karo Zio Dika. Karo Zio supir ngono. Kandela nang kaya nang kene iki. Ora pas jadi hingga ceritane dadak kan Wan. Gak ngomong suarane. Apa? Blaju. Wedi ki wedi apa tadi guys? Masa wedi karo aku. Ditawon. Ya Allah. Kawan Serene. Ngerti ki? Lah yo nggo tawon lho yo aku ya atap yo tawon lho. Ngono. Apa bener tok tawon ya? Tondas lho yo aku lho ora apa-apa untuk tondas kok. Jan. Diomongi kok. Wis apa iso direh meneh nyapa to iso direh. Jero ya. Aku nek tawon wedi tenan. Sebetulnya apa nen tope? Ya. Ora lara. Kuwi nggur cekit kaya coklat anu lho semut cilik kuwi. Terus gatel. Apa diundang tawon ya nang depan. Hah? Aku aku. Ya kapan? Oh, supaya kae. Tondas kuwi lho lara. Kuwi rong ceritane postara kuwi to. Ya. Kuwi kan ngarit, ngising to. Ya. Lah ngising kuwi kena alas kan ngamuk to. Buta nyepot katok. Lah buta ngising ngene. Lah sing diising ya mah tondas. Dintup tawane jibrat kuwi gulung kuwi telek wis metu kan kuwi. Ngeplak belek kuwi nang telekan. Gulung kuwi. Dintup tondas kuwi mulai lho awake nang pentol nang bening. Saking akeh tahu. Ya iya ta nek tawon das. Tapi nek tahun kuwi aman. Kowe nero ojo kaino. Kawane ya. Aman men. Setelah jadi hingga ceritanya lain pun udah tawon ya ternyata wis kuwas itu dalam arti wis telat wis kedaluarsa kurang cepat Ya. akhirnya kita tanggal itu tahun ini ya isine kopol tanggal jadi tanggal 6 Isine akeh. isine oke meskipun 6 tapi isine oke gimana absen hari ini pokoknya terima kasih sudah menonton videoku pokoknya tetap hidup jadi tetap salam asai salam sehat. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.